Simbok. Pratane bawang putih. Kalau menungsane teko. Mbak Yu Mbak jane pun rampung ket wau. Mbak jane pun rampung ket wau. Terus kok lagi saiki dumadakane nyampun dukorine. Mampir ider ning ndi kowe? Kok ngaider Mbak Yu. Ampun dukorin Mbak Yu aja ngono kuwi to. Ya ngomong aja sampe saka ngendi ngono lho. Ketetok lho kowe bawang putih. Mikir. Puas aku. Lek kula mbah pun rampung, napa-napa pun rampung. Ning kasunyatan wonten saperangan ingkang ical, Mbok. Iya. Sing ilang sing gonane sapa? Belenono. Kok dadi ana sing ngilangi maksudnya ki? Sing ilang apa? Iki kan ilang. Maksudnya ki nang kali lho, nang goleki piye? Wonten popok kalian bro ingkang ical sing Mbok. Kae to ilang ki mbok kepiyake? Ning goleki piye? Ngantos dangu kula mados dereng kepanggih. Lemu nyambut gawe ki jane kepiye to bawang putih? Wis tak kandhani ceplok. Lah Mbak Yu bawang merah ki lho. Paribasan kalian ngomale nandangi aku resik omah aku masa aku. Kok nganti ana saperangan sing kleru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilangke iki kowe sago ngijoli parane aku lek tuku ya nganggo duit lho. Menawi kula ngijoli mboten saged ning kula badhe budidaya amrih menika popok kalian bro menika saged kepentemu ngoten lho Mbok. Wani kowe karo Simbok wani kowe. Goleki nang endi? Kowe ki arep goleki nang endi ning? Karo wong tuwa kok Rumah saku kok. Karo wong tuwa kok kaya ngono. aku dong ngereng ngono kawane luwih tuwa iki. Dramai bebas. Harus menjiwai. Bebas. Mana nek gelem goleki kudu. Kowe kok dadi ngono kowe piye? Dake. Anjalo bela sapa kowe? Ngerti ya biyen tak pites kowe nek ngono kuwi. Kula mboten badhe mados bela, nanging kula badhe budidaya kasembatane kula kupati popok kalian bero. Kula nyuwun pamit badhe goleki popok lan bero Simbok. Ayo. Putih. Yo. Putih gimana? Ana nyamu lho Mbak kaya mengkono. Kayae Ya kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena. Kowe maki rak ya tak kon nututi to ben ora apri ben ora kali iki rak ya kowe maki tak kon melu ngono lho. Melu bawang putih. Kon kuwi dadi gaweane kono kok kon gaweanku. Ya tidak mau. Lah ya kowe iki rak ya nek mengetutke rak ya ora apa-apa sing ngombah-ombah kono, kowe mengetutke ndelok wae rak ya ora apa-apa. Mbok wis kesuwen mbok diendrem ae to, Mbok. Lah aku nek kae mati kae diendrem terus gaweanku sing arep nglakoni sapa? Ya wis goleki. Golek ana kana. Bawang putih. Kesuwen dadi paman-paman sing guyang jaran. Gak dosa apa sing tak Ayo sandang. dadi guyang jaran, guyang jaran. Mbak Yuku bawang merah kaya Ayo mangkono. guyang jaran. Simbok ora Jarane belani ini, aku malah jarane. sanjo dasio marang aku. Aku gak nyun pirsa. Bapak-bapak sing lagi Ngedusi, guyang ngedusi jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Oriza. Jarane milio Oriza. Wong popoke ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke. Kuwi jarane inces. Kok Simbok ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Yakin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Komen sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang ngono lho. Nah, rada ngono. Oh, jarane lanang. Man paman